ndi? Hati-hati landep iki. Yo. Jangan sesuatu kowe. Iki piye nggone Mas? Ngene iki. So. Deres. Krek, api tenan iki. Arene Pak Dik iki sing ndi yo? Jarene sebelah kene. Sing ndi yo? Apa sing iki? Ketoke sing iki. Mantep ah. Jancuk iki piye lah menek iki? Wis sendal po ora? Iki pertama deres kok nggo sendal. Jancuk, wis sendal ra mlebu. Piye lah menek iki? Sak dendani Pakde aku. Wah, jancuk entuk sakmene gembese keri nang ngisor. Oh, celeng. Ah, pedes goblok. Wah, carane ngene iki obong kok jempole loro pedes koyo ngene. Pakde. Ngkon deres. Engko napa ono sing liyane? Ye. Yo. Tak iseni banyu, penting kan pura-pura deres. Yo, ngono wae Pakde seneng. Dah. Iki lak banyu, cocok iki.